Salam kenal Mbak. Oh Mas Yuda, salam Mas Yuda toh. Salam kenal juga ya. Sisil KTP untuk Porodates. Embung. Malam Jumat Mbak oh iki wayahe cah. Awakmu penak sing mesti bojo-bojo. Anjing Mbak Nah. Rambut rusak, tambah collagen conditioner. Kelihatan kan bedanya? Rambut pentil tuh. Kamu tak sorry bojoku 5 ngono piye Mas? Ilham. Berdiri dulu Mbak Nah, wani piro kon aku ngadeg. Apa toh? Apa sih saweran? Wis oleh turu rong iki. Aja turu. Turu kene lho. Kene jagung-jagungan kene ngomong rego brambang bawang bumbon saiki mundhak Mas. Oh, beringas ganas. Senyum loh Dek. Karbotikaan toko bangunan kantoran dengan ini. Toko bangunan. Toko bangunan dia. Tidak roh Mas Alpan. Sini dia. Siap dia. Mau tak siap. Akhirnya harus turun Mbak. Urung Mas Prayanto. Makasih Mas. Oh, regane muda kabeh Mas Vin. Mas Rian makasih. Aduh ya, bumbon larang Mas Rian matur suwun ya Mbak Nah dalem. Sembarang larang cane Indonesia, serasane Indonesia. Ganti ning Jawa ae. Aku asli kopi yo Mas. Halo Mas Andre, Mbak Jumat ki lho. Ero aku. Wis keluarga dari Mbak Nah ora. Uyah munda, sapa sing larang. Uyah munda, aku sak kebone lho piro larang. Ora iki lek anu ngeruk dhewe ning laut Mas, tenan wi murah. Gawe bodycare apa Mbak? Aku ye. Bodycare ku ki ganti-ganti yo Mbak. Ganti-ganti aku Mbak. Kadang nggih Marinol, kadang nggih Nivea, kadang gawe apa jenenge Lavojol, kadang gawe Citro. Sing tak nggih saiki tapi Vaselinol. Larang. Mbak Nah kan. Coel. Jangan kocone ayo. Pantes duit dandane bojone njaluk muda. Yo apa nek diungkit-ungkit ngono kae. Curhatane tanggo bocah. Bojone nguwe dhuwit sesasi 100.000 nek temane. Terus duit iki sentek. Mas Pacol, makasih absennya. Nguwe dhuwit sesasi 100.000. Bojone iki sentek duite. Jenenge dhuwit lek nguwe bulan wingi 100.000 kok sentek gitu apa? Ropi, makasih Rob. Mas Rian makasih. Aduh ya. Tolong aku. Ya grosok apa? Aku ora dodol. Ya grosok golek ning kene ning sini. Kadang gamping. Sama gelem tipekan gamping ben rusuh. Dalam cinta. Hei, Mas Niko. Omongan temen. Sampeyan sampai bentuk nomor papat ya kok bunyi banget banget. Oh yoro, halo sampean Mas Andre. Wedakku keban nomor 4. Kawane kemaki wae. Sesuk.
anu praktek no tuku sayur anu Pak potongannya sayurmu jenenge Pak Ran one Pak Ran umpamane iki cipire potongannya regone 2000 potongannya regone iki 1.500 ndak oleh piye ngono pinyang listrik jaluk totok maneh kok lho totok maneh iki seumpama tanam pinggiran sapa Mas Andi Mas Luki welcome aduh dalam Mas AE otok maneh wong ngendi Mbak tuh aku tuku sayur aku bayu Mas Juan mungkin kayak wis absen anu kok kena to absen pindho tarik ses mongko absen neh ya wis genep ana ping 10 Mas Juan ndang genep ana ping 10 wis ganti jam gunaku sama ning ngendi sama aku jam 10 iki totok maneh ayo Dek malam Jumat malam Jumat ndak Dek gitu domen lete mosok 2 jam 10 11 12 2 jam sama ning ngendi lho jane Mas Negoro Ngastina to saiki malam Minggu malamku Senin terus masalah sedih aku tuh malam aku tuh Senin terus dalam Papua kuwi oh Papua kabeh ning Papua toh Mas Rimo Mak Acin Mas Rimo halo Mas Chandra nak gone Limindo Mbak Nah melu nyapa ning kono semen cetukan anu enggak cetukan sapa jenenge Blackpink enggak Blackpink apa ora Mas Juan lek sampean ngene iki lek ning ngarepmu ini cetukan Black Mamba lagi iki drene gomo totok maneh nah dolan rene Mbak Nada iku aku tapi anu iki ada koper kene maksudnya panjenengan rono iki lek Bana wajahmu suwi-suwi kayak artis Korea toh iki lho Mas apa jenengmu sapa Mas Juan deloken jane wajahku suwi-suwi kayak artis Korea lho jajal ora usah operasi ning Korea jare kayak artis Korea lho ora artis Korengan ya Mas iki tak pites Mas lek aku mites ning ngarepe Cacah lho saksine Cacah iki ya Cah iki tak pites yo aku ora jemput ning Bandara Incheon bayo ke Bandara Juanda Rono ilang aku aja guyu Mas Yuda dosa disempirne rambutnya Mbak Nak aku rambutku skincare masih Dek isih aku tak tuku dhewe gak jaran nyatane ya suwon Mas absennya aja dipitesi kuwi ireng lha wis kadung iki Mas Mas buset piye to Pak buset iki
apa sing nukokne aku, renek sing nukokne aku lek dhewe skincare.